Igatine candrane sinaring Raditya dayane wek Prabowo sagung dumadi sesmaku Baranjana kawula nuwun pangandika ingkang adhawuh Rama Panembahan Resi lumono lan kowe Kumbara Yaksa Ondete Hyang Rudra Manik Raja Dewaku inggih wiku kula tansah samapta ing gati siyaga ing diri nganglungaken jangga niringaken karma Ruhanana lamun ta Gusti kang akarya jagat iku nyipta sepisan bangsa watu iku apak tu iku tumindak yen ana manungsa candrane kaya dening watu yen to duweni penemu gugu karsa priyangga kaping pindhone Gusti kang akarya jagat iku nyipta bangsa wit-witan Gusti nyipta bangsa wit-witan nadyan wit nanging kena kanggo patuladan umpamanipun wit penapa Sang Resi wit klapa kae akeh guna manfaate gegodhongane kena kanggo pengayoman para kadang amung tani digawe gubuk ana tengah sawah banyune seger diobe banjur sadane kena kanggo sapu bathoke kena kanggo piranti ana pawon seperti kena kanggo kaset yen menungso candrane kaya dening wit klapa ana ngendi papan panggonan migunani nanging ana wit-witan kang rusak tatanan
menika wit menapa resi lumono umit ngas kae gegodhongane ora enak yen to dienggo kulupan lan tutuwe gegateli banget yen ana menungsa candrane kaya dene wit ngas tindak tanduk solah bawa muna-muni tansah gawe kacintrakan lan gawe gelani liya kasihan sang guru sejati kaping 3 Gusti kang Maha Agung nyipta bangsa kewan kae diwene urip kewan kae diwenehi rasa krasa ning ora rumangsa mulane kewan kae ora duweni duga lan kewan kae ora duweni wirang ora duweni isin senadyan ora nganggo sandangan ora nganggo busana tur nelek sak nggon-nggon kaping 4 Gusti nyipta wujuding manungsa iku saka ligane tembung manunggaling rasa menungsa duweni rasa badan madak menungsa duweni rasa panca driya menungsa duweni rasa sejati menungsa duweni rasa kamanungsan sing diarani rasa badan madak iki dumadi saka rasane bapa rasaning biyung kang mujudke rohani kang pinaringan daya gesang banjur rasa sejati manunggaling kawula kelawan Gusti kawula kang kudu tansah pasrah sumarah sumendhe marang purbane kang Maha Agung awit Gusti iku adoh tanpa langan cedhak tanpa sesenggolan mula tembung Gusti iku bagusing ati menungsa duweni rasa panca driya netra kanggo dulu grana kanggo ngambu lati kanggo ngucap mulane tembung rambut rambarang kang lembut grana ugrana barang kang ana untu iku basane waja yen to duweni kekarepan kudu tatak tanggap tanggon banjur manungsa iku duweni rasa kamanungsan tegese tetulung marang padha paring sandang wong kamudan langsung tekan wong kalungan paring kudung wong kepanasan musadane kang padha nandhang Cipaka akarya Sukarna kang padha nandhang lara iku kabeh bakal tak tindakke nggih barang jono Manis yang metu prabowo
Re kelungguhan iki tegese wektu iki Pandhawa Kurawa meguru marang Resi Lumana. Inggih. Rama Panembahan Resi Lumana. Kepareng matur bilih medal mangke Pandhawa miwah Kurawa nedya mudi undhak ing kawruh mudi undhak ing sesepat dhateng panjenengan. Tembung guru menika digugu lan ditiru, digugu pengomongane, ditiru solah bawane. Pramila guru menika kudu mulus ing salira. Ingkang angka kalih guru duweni sifat alus ing wicara. Ingkang angka 3 guru jatmika ing salah. Sekawan guru duweni sifat antepan ing bebudene. Ingkang angka gangsal guru sepi ing pamrih. Kaping 6 guru titis panalare. 8 guru mboten gadah pekarman. Sira matur kang kaya mengkono jlentreh piye barang jana. Iki swindah guru mulus ing salira tegese ora duweni cacat ragane. Kang bisa anjalari kurang sampurna anggone mulang ngelmu. Tuladane minangka dados contoh menawi guru menika anggenipun kendikan, anggenipun wicara menika cedhak, gagap, latah bisa gawe guyone bocah nalika ngrungokake piwulan. Lajeng ingkang angka kalih ing pindho guru duweni sifat alus ing wicara tegese pangucape ora agal, ora kasar, tur boten pareng misuh-misuh ana ngarepe pamiyatan. Ngucap tembung sing jara awit guru bakal mujudaken bocah dewasa panalare. Ingkang angka 3 kaping 3 guru jatmika ing salat. Jatmika tegese bagus. Salah maknane tingkah laku sing apik, sopan santun, trap sila, kebak tata krama. Aja nganti ana guru senengane lungguh ning dhuwur meja. Yen nesu gebrak meja karo bentak-bentak kaya wong kesurupan. Aja nganti ana guru duweni kesenengan bedigasan, pecicilan. Iki ateges menehi contoh kurang prayoga marang kabeh murid-muride, marang kabeh para siswa-siswani. Ingkang kaping 9 kaping 4 guru duweni sifat antepan ing bebudene. Tegese guru aja duweni sifat mangu utawi ragu-ragu anggonipun peparing piwulang. Mulane guru kudu tansah marsudi utawi budidaya undhake ngelmune. Kaping gangsal kaping 5 guru sepi ing pamrih. Bab iki guru aja nganti dremes. Yen duweni dagangan menyang bebrayan monggo ora apa-apa, ning yen adol-adol aja menyang murite. Jelas niki mboten cetha, mboten bener. Awit duweni rasa kepeksa lan ewuh miwah pagewu. Kaping 6 guru titis panalare. Tegese titis panalare kuwi apa? Guru paling pitulah
kanthi dasar kasunyatan tinemun halar jumbuh panguripane saben dinane. Ingkang kaping 7 guru becik labete anggoning makarya ing piwulang kudu diniati kanthi tulus ikhlas. Guru kudu duweni catetan lelakone utawa pribadine. Awit masyarakat utawi kamula niku tansah nyateti miwah niteni tumindaking guru. Pramila kedah ngatos-atos sak lami-laminya, tegese sak ati-ati sak suwe-suwene dadi guru, dadi dwijo. Dene ingkang pungkasan guru ora duweni pekarman. Guru ora duweni pekarman. Nggih monggo gadah pekarman nggih monggo. Nanging ingkang prayoga aja duweni pekarman sing kurang apik. Umpamane kepiye? Enek guru adu jago. Tuku togel. Main kertu sewengi utuh. Ngambah marung remang-remang. Enek guru mendem. Cetha dadi kembang lambene para siswa kang mangkono nglunturke kaluhurane lan ilang kapercayane marang guru. Tatas titis tetes mungguh dadi aturmu. Taranjana wonten pangendika ingkang adalu. Layane kali, mulai kowe kudu tansah samata ing dadi siyaga ing diri. Wektu iki ana jejeban kudu tibake. Manunging driya mangung mangungkung kanduan primah. Lerleno tanpa lampit brungkat kimpul waton buta nggawa lading pangirsing daging bathok padhae gedhe ngawi kali lamunta ana kang rubeda jroning pun bapa mulang Pandhawa yen ana kang bondo kalani jongkeng marang apa kang dadi kekarepanmu sirnakno kowe tak paringi purba sisa sendika Bapa Guru Lumana.
pate sak kenong-kenong gegendongan lan warudaya. Wewe bang, wewe putih kang padha sambat ing rip. Medun kang padha dakon. Grundung pringis, pringas-pringis. Ilo-ilo Banaspati mira-miri memedeni. Wadya balane Prabu Baranjana. Dumadi saking jin setan priprayangan. Alam donya iku sejatine tegal sawah. Tandurono kebecikan. Undhu-undhuamu besok ana kasuwagan. Mungsuh kang tansah ngridu wujuding setan. Setan iku gedeng yen to menungso padha nindakake palakrama, tegese nindakake nikah. Setan tansah bisiki menyang menungso, menungso kuwi aja nikah. Nikah kuwi sik kudu gaweke omah. Kudu memberi nafkah. Ora usah nikah sing penak gendaan. Jarene setan, pokok kowe gelem nukokne pentol entuk pentil. Aku mau ngerti bahasane setan. Cup-cup kening keju berdiri si bulu kota. Cup-cup kening keju seminggu masih terasa begitu indahnya orang berkata seumur hidupku baru merasakan. Cup-cup kening cucu kening di kecil seminggu masih terasa. Nalika padha tresnane njur nindakake nikah iku arane cinta. Mergo sing padha tresnane. Yang rumah tangga wis ngalami umur 40 kuwi jenenge tresna. Sing lanang sing wadon padha tresnane. Ning lek wis umur swidak 5 cintane entek, tresnane entek karek asihe. Mergo padha tuweke lek turu ungkur-ungkuran geden-gedenan entut. Ngopi dulu Mas, ngopi dulu. Ngopi ngobrol perkara iman. Ngobrol perkara iman. Iman kuwi ibarate kendaraan gas uga rem. Mulane wong kuwi sregep ibadah mergo digas karo iman. Seneng sedekah mergo digas karo iman. Rukun karo tangga mergo digas karo iman. Wong sing gelem maksiat kuwi imane wis ilang. Mulane cah wedok kok imane kandel ora bakal tumindak maksiat. Wong tua ya ngono, wong tua kok anak
imane kandel gak sumelang gak kuatir. Jerry kok lunga terus tengah wengi digawa pacare dicedheki arep diambungi mergo Jerry imane kandel. Ojo mas ya Allah ojo. Tapi lek Cesia kok digawa karo Rizky tengah wengi digrayai diambungi. Oh ya Allah terus mas ya Allah. Ngopi dulu mas kopi. Wong lanang nek bojone iki meteng kaya ngene iki wajib poso Senin Kemis supaya anake dadi anak sing soleh, anake dadi anak sing apik. Mergo bocahe tirakat tenan. Mulane ana anak iki kok ndugal, anak kok ugal-ugalan, anak kok nakal. Mergo nalika mboke ibune meteng ora tau poso Senin Kemis, ora tau dikir wanci bengi, mung sapa lokasi ondolan.
tansah anampa rawipun sandiwang Basudewana dupi paduka rawuh Para Prabu Baladewa kali kali sing beda tansah mangke yuwana lampahipun Kang Aka ing mandhapa Baladewa dhateng Negari Astina menika kinarya dados tiyang sepuh pawitane wong tuwa kuwi tutur wuwur jujur sembur tafakur supaya bisa luhur kang denarani tutur kang becik wuwur weweh kamruk sarta ngelmu jujur boten nate goro sembur wong tuwa sembure mandi yen to dikanteni tirakat utawa masa tafakur lan sanyedakke rasa wonten kersane Gusti Kang Maha Kawasa supados luhur mulya satedhak turunira pajukukan mikir kencana kelak dataran samudra madu Para Prabu Baladewa kali kemarin kula badhe nyuwun keterangan babagan perkawis menapa dumadosipun jagat raya menika kali saking pemanggihipun ingkang raka ing Mandura wiwit jagat raya menika dipun gelar ingga dinten mangke sampun ngancik tataranipun jaman ingkang angka sekawan ngancik tataranipun jaman ingkang angka sekawan kasidian ingkang sepindhah winastan jaman Kancana menika jaman Mas nalika jagat menika mapan ing jaman Mas kasusilan menika tasih retak tata krami hambeng asih mring sesami tasih balung sungsung ing saben tiyang boten wonten cocokran isinipun guyub rukun anduming rejeki adil tur murwat ugi cetha tiyang bebrayan ayom ayem jenjem seneng karono sing kakung jujur ingkang palestri setya satuhu kagambaraken menungso ingkang tasih retak wiwit rikma ngantos jejempol sikil menika tasih gleger manungsa inggih kokoran lajeng ingkang angka kalih sinebat jaman perak nalika manungsa menika mapan ing jaman perak tata krami unggah-ungguh kasusilan wiwit lutur katitik anak mboten ngurmati dhateng tiyang sepuhipun andhan mboten setya dhateng junjungan kosok wangsulipun sing dhuwur ancik ngisore juragan meres buruhe dados ing jaman perak kala wau sampun wiwit ketukulan dosa mboten ketang ngamung alit-alitan tiyang bebrayan wiwit kisra idepe katosnan
sing kakung wiwit lirak-lirik pamestri kang sanes garwanipun kosong angsulipun kathah tiyang wadon ingkang mancing pulatan ngumbar birai nanging sedaya boten mantun melok tasih sesiduman sesingitan anjing kedenangan kagambaraken menungso nanging astanipun kewan iki ingkang angka 3 jaman tembaga kesaenan kalian piyawon menika timbang ing pundi wonten papan suci dipun gelar kawruh agami ing papan sanes kathah kadurakan kadursilan miwah kemaksiatan dados kesaenan dipun tindakaken nanging piyawon ugi saya ngrega kagambaraken menungso nanging sukunipun kewan ngancik dhateng dodosan ingkang kaping sekawan jaman sakniki dari jaman sakniki winastan jaman wesi iki ing jaman wesi isinipun tegel rengkala gelegeripun menungso nanging tata caranipun gesang boten benten kaliyan kewan galak remen mangsa dhateng pepodo wicara rusuh misuh ing papan pasamuan dipun anggep limrah mongko menika kalebet dosa nanging paningale bathos sampun butet katutup dening iblis pramila dadi kegiatanipun badan saya dina saya ringkih umure tiyang sakniki saya cekak-cekak jalan kecalan berkahipun Gusti kagambaraken menungso nanging mustaka kipat pramila kedah atos-atos nggih dadi anggenipun ngendhaleni pamaréntahan nilaaken gungge penuhun Koko Prabu Golodi Koko Prabu kados pundi Yai ingkang rayi Duryudana gandah greget ngrawuhaken pandhita linangkung nimbali para Pandhawa kakanthi kerukunan sampeyan apa karo foto-foto barang niku foto kita teka oh lek foto barang ayo goblok karo foto barang Mas apa segoro ayo segoro yo ayo segoro goblok kok goblok apa foto iki foto iku ya pakai lo kuwi karo foto makan-makan yo
kesit kaya kaget pun bapa prapta menyang prajanta Duryudana inggih bapa guru sungkem kula katun banget panarimanku Puntadewa Werkudara Janaka Nakula lan Sadewa sira padha meguru marang aku Kamera galak gak sama duwe pas ini. inggih Apa? Kamera galak nih kan. rama penembang Kan betul. Riyen dikene satu ya tinggal. meguru menika dipun kanteni kapercayan miwah kayakinan satu paduka pepajar karya jaya kami jaya marang Werkudara Kasilumarma aja semelang aku iki pendhita kedunge ngelmu sumbering kamruh markasil pangarigan Duryudana lan para Pandhawa sira iku padha Sang Resi Wyasa aku nduweni gegontongan panjangka Berarti desa ya. aja nganti daredah lan pasulayan wujudna tetunggalan manunggaling cipta rasa budi lan karsa temak ambabar karya negara iki aja dadi ajanging peperangan apa to oleh-olehane wong perang yen menang mung dadi pindhang yen to kalah dadi rempah negara Ngastina kang dadi sumbering Bratayuda prayoga disigar semangka lemah bengkak nyelo-nyelo nyaru-nyaru kumpus anggriwo kimpul ambarung sinang Sang Resi Lumana para Pandhawa lan Kurawa Patih Sangkuni minangka warangka Praja Ngastina duweni atur yen tok sumbering Bratayuda iki negara saka penemuning Sang Adi Penemban Lumana kudu disigar semangka iki ora adil lah kok boten adil paman dipun gagas dipun taliti kanthi permati Pandhawa menika amung limang glintir Puntadewa Werkudara Janaka Nakula Sadewa menawi Kurawa menika waksantos menawi dipun sigar semangka separo Pandhawa separo Kurawa ingkang mukti wibawa Nyakrawati Mbau Deda menika para kadang Pandhaputra lajeng kados pundi pemanggi jenandika paman sembung ingkang leres menika dipun para gangsal lah kok dipara lima siji kuwi Pandhawa sing papat kuwi Kurawa awit Kurawa ki cacahe luwih akeh kumrimbyah kakehan cacah rega kakehan jiwa apa ora welas kelawan sedulurmu para Kurawa bebasan
dadi garing ora ngrusak ature sengkuni pratitis yen negara Ngastina dipara 5 siji Pandhawa sing 4 Kurawa jararan Kurawa kuwi cacahe luwih akeh Bratayuda kudu tak wurungake Bratayuda paduka ingkang sagah wurungaken Rama Remban Lumana dasar kepara nyata nanging ana sranane wonten syaratipun menapa srananipun Bapak Guru sranane siji yaiku ayam cemani sing angka 2 tumbale wanara kusika seta kaping 3 buga sampir yen kanthi tumbal katelune kuwi bakal bisa rampung sarta paripurna urung Bratayuda Tablek inata dodo pamalingan langit medot matone ati nek pokok tak mondang mandek wong ditepno mango cokro kowe kan wari pangurip sakedeng Tahanan Yai Duryudana kados pundi kula nyuwun medal sawetawis Purwamadya Durmasana aturipun pandhita kala wau ingkang kirang mranane pedhalih nyuwun pangaksama kula mungkur dhateng Jandika Yai iki sapa Ratu Mandura Prabu Baladewa perang ing jagat iki kang sepisan arane perang pamoksa iya perangi Prabu Pandu Dewanata lawan Kalatrembaka kang mati sampya iku den arani perang pamoksa Prabu Pandu sampya lawan Kalatrembaka dasar pranyata kaping pindhone Gejali Suta Gejali kuwi tegese wong tuwa Suta kuwi anak kang duraka marang wong tuane disampurnakake pengarak Dwaraka lan Trajutresna ping telune Guntarayana saka ligane tembung Guntur lan Yuwana perangi Nalendra Himantaka Prabu Newata Kawaca kelawan Begawan Ciptane ing sumring Gunung Indrakira ing Gomitaraga peparat Begawan Ciptane kaping 4 Baratayuda Jaya binamun kaitan nggih kulan perangi Pandhawa karo Kurawa bakal tok wurungake iya bakal tak wurungake saleh pekel Bratayuda kuwi perang suci sing diarani perang suci sapa nandur bakal ngunduh sapa utang bakal nyaur ora ana nandur pari tukul jagung kuwi gesek nalika semono ana kang gawe murang bakal nyaur wirang sing mateni bakal nyaur pati lho sik yen utang wirang nyaur wirang utang pati nyaur pati lho apa ana utang pati ana
lakone sapa nalika semana ana nom-noman saka tlatah Madras ya Mandaraka jenenge Narasoma ya Somadenta anak Prabu Mandrapati kuwi lagi lelono brata golek kadidayan golek kawruh barengi ana pandhita yaksa saka Pertapan Ngarga Belah peparate Begawan Bagaspati kuwi rupane gegilani mengingih siung pengapit kanan kiri duweni anak wadon jenenge Pujawati ya Setyawati gandrung karo Narasoma kasembadan Narasoma pepanggihan kelawan Pujawati ya Setyawati Narasoma sago palakrama gelem rabi karo Setyawati nanging wong tuane kudu mati jalaran isin duweni maratuwa buta sawise Narasoma diwejang aji ingkang yektine bisa nuwuhke yaksa sepirang-pirang jenenge Candabira wong tuane diperjaya maratuwane dipateni Bagaspati liya nanging adile Gusti sing ora meparengake malse besok lakone Bratayuda dadi wis cocok besok yen maning Begawan Bagaspati kuwi bakal ngupadi Narasoma ya Sumadenta terus Bratayuda kok murungake apa kelakon sok maning Bagaspati njaluk marang kowe Resi lumono Baladewa nremeceh ucapmu kaya manuk betet sewu andung mangsan kowe kaya anduwa bisa batang lakon ning jagat wae ala tanpa rupa Baladewa biyen ati dadi pendhita ing Pertapan Rewan Koko peparatku wasi Jaya-Jaya Pandhawa Kurawa kuwi ora bakal bisa rukun jalaran Kurawa kuwi watake angkara murka bisane musna slanane ya perang kang mapane ana Tegal Kurukasetra aku bakal loncat saka papan kene bakal lunga saka negara Ngastina yen kowe sembodo mangsuli apa kang dadi pitakoning Baladewa cangkrimane Baladewa apa kang dadi pitakonmu dol tinuku kowe kang dodol aku kang tuku pendhita neka sengkan kang tanpa parang neka tanpa dongko apa to werdine wong lumpuh ngidri jagat jago kluruk ana jroning ndok rambut wanen kuwi asale teko ngendi kodhok ngemuli lengi kenapa bayi lahir cengel nangis iki kawruh yen pancen kowe tatas titis apa kang dadi aturmu aku oncat saka negara Ngastina monggo kowe arep muruke Bratayuda yen mung kuwi wae tak mangsuli ora perlu dadak ngranti pletek ing Surya rungokno Baladewa iya sing diarani lumpuh ning bisa ngidri jagat wong lumpuh ngidri jagat ayo kepiye seranane kepiye syarate wong kuwi sugih kliwat lho sugih kliwat diarani konglomerat wong ilek sugih kliwat bisa uga ngubengi jagat lah carane nitih Palwa Dirgantara kuwi apa Palwa kuwi tegese pesawat Dirgantara mabur pesawat mabur yen duweni duit pirang-pirang duweni kaya pirang-pirang iso nitih Palwa Dirgantara pesawat mabur iso teko ngendi-ngendi ya nih iso teko Malaysia Filipina Amerika Muantai kodhok ngemuli lengi kodhok ngemuli lengi kodhok iki sanepane cah prawan ngemuli iki njaga lengi bolongan piye iki cah wadon kudu iso njaga
Lenge aja nganti kelebon kodhok. Kaya ngene kok diguroni, kaya ngene kok diguroni. Raine gilak ngene. Rai kok ngengo kaya ngono iki. Sing diarani jago kluruk ana jero ndok, jago kluruk ana jero ndok. Kuwi wong kang seneng ngabotoan, seneng adu adon jago. Ngerti menyang papan kalangan unggul yudane, menang jurite akeh. Duwite iya apa ora. Iki saurane bocah angon. Rambut wanen kuwi asale teko ndi? Ayo, rambut wanen asale teko ndi? Ora cocok sampune. Yen ora ngono ya kakean mikir gendaan. Wis genah kuwi. Gaplek pringkilan tuwek-tuwek petakilan. Rambute wis wanen barang. Sing digayo wedokan. Ora iso ngaca ora gelem ngilu. Bayi lahir cenger nangis iya mergo duweni lambe duweni cangkem. Yayi Duryudana wonten dawuh niki pendhita gentong mas pendhita Ngayawara jenengan klentu anggenipun meguru ngertenono sing diarani lumpuh ngideri jagat kuwi wong lagi tirakat ana swara datan rinungu ana ganda datan ginanda ana wujudan datan sinawang ingkang sayekti hamung weningi ati yen bisa wening tundane awas lan eling ing kono tuwuh waskita ki apa wasyawas to ki cetha pirsa sadurunge minara bisa mbatang lakon kang dumadi. Banjur jago kluruk ana jerone ndok jago kuwi jiwa kluruk ki wong sombong. Ndok ki papan panggonane wong lek jiwane sombong kaya kowe iki senengane kluruk ning ndi-ndi nggon kancane diwejangi turut dalan turut warung jarkoni iso ngajar ora iso nglakoni tuwek pikirane bayek ujune genduren salah ae. Banjur kodhok ngemuli lenge kodhok ki sanepane pangarsa pemimpin yen ora mengkono brahmana ulama yen to pemimpin pangarsa ngayomi nyang kawulane yen wong tuwa ngayomi menyang anak bojone yen resi pendhita ulama kuwi ngayomi menyang kabeh umate. Ngono inggih iya sok basa sok ora anu kaget musuh Baladewa. Rambut wanen asale saka ngendi iki kodrate dumadi wis sinerat jroning kitab Adamakna. Iya. Kitab kuwi seratan tulisan Adam kuwi utusane pangeran kang sepisan. Makna duweni kekarepan wong ki lek saya tuwa kuwi rambute putih, tuwa ki gelis metune nyawa. Menungso ki dipangan umur. Mulane menungso urip ning alam donya ki apik-apikan crita. Nalika uripe Baladewa setengane guyub rukun, nalika uripe Puntadewa biyen kuwi mesti diceritake karo anak putu. Wonge sregep ibadah. Ning lek putune sengkuni ora karo nyeritakne mbae sing kelakuane bendina dadi bandar jiki. Senengane main judi. Mulane masih kowek ora rabi-rabi. Tukang ruwat batang ora bakal bisa kasembadan kula kami. Bayi lahir cenger nangis kae pisah karo kakang kawah adi ari-ari sedulur papat 5 pancer. Mulane ana jroning kandungane ibu. Kuwi ana gaibe Gusti sing ora bisa dibuatan dening manungsa. Siji ya kuwi jodoh, pati,
sarta rezeki. Pandhita Gentongmos, kowe kudu loncat saka kene. Jalaran kowe kuwi dudu derajate Brahmana utama. Kowe iki jagal menungso. Kowe ngarani aku jagal menungso. Aku ngerti kekarepamu. Bratayuda iki kelakon urung ditumbali. Ayam cemani kuwi lak Kresna to. Sing kulite ireng kuwi Kresna kuwi dulurku. Wanara Kusika Seta, Wanara kuwi tegese ketek, Kusika kulit putih. Banjur Buga Sampir, Buga kuwi tegese panganan, Sampir ki sumendhe. Wong kang tansah sumendhe marang Gusti ya pamong sejati Semar Badranaya. Cetane Yai Samyaji wonten dawuh Baladewa Jrapang kakangku Juna wonten dawuh nah kula lan Sadewa wonten ngendika inggih Koko Prabu kowe angu-angu jolani bebaya iki pendhita bakal nglorotke Siadi iki bakal gawe panggang gawe tumbal Kresna Anoman lan Kakang Semar Badranaya kowe dudu menungso nyok tampanono tungkaing Baladewa. Menika sampun cetha. Bilih ingkang remen pasulayan, ingkang remen perang menika Ratu Brangasan, Ratu Mandura Baladewa. Lajeng kados pundi paman? Monggo dipun tingali mawon. Pundi ingkang laku cidra tumindak angkara? Resi Lumana napa Ratu Mandura Baladewa?
kalih wis titi paripurna. Dadi Kanjeng Sri Maranata dipun berangkaten tindak nalengkeh-lengkeh. Lembian ya asing triyak dajaning sapedak kendel sapedak manoleng cipta mengenget. Ingkang kadhawaken munggo ing pasilakan kunduring sang katong pinapak sanggane para parekan lan badaya sriti ingkang rompya sesinome mandel-andel payundaran. Ya kakanthi mlebet ing panti busana ukar busana Kanalindra. Angrasuk busana cara brahmana saksana Prabu Duryudana ambasmi onang dupa. Kandhanya kang jagatong lan kembang kang minolan kaya kusumo mengantara mawon kuku sing tupo kang kumelon kon hamreko lengen bobako lamun sira angge guru kaki ngilio menungso nyata ketek mata batre sarpo warung lawan rami sokole wong kok kang muskur paweh ing liyan sanggane geni sing guna geni tauna sing geni bukan guna geni antara leko kajeng nyeleno geni malih wono ha geni mamang sambrono geni kamijil kok dadi menungso pineran rong perkara katon gemulung hanglimeng lir kinabur subuh sumambel ngambara kilatate sesiringan ting celorot lidahe andilat bumi gurur swara tanpa apa swarane lir kolong koko sewu bareng bebrondongan geger tribawana ngacem rada kadhewatan lan palimunan solengti tak bingung binglungan kaya hambah genitri kadingal kang campuk Bandayuda kaya bentuk sinamburake
wayah sanjanganon tohugo pitrambles jroning Bantara Risang Katukonco ya Arim Biatmojo Pangeran Purboyo undang karuko alat-alat sang Bernowo tau toto tau katunap besemsah saking tenggiling wesi olo pracona milak sekipu tonton gedene alun, gedene ombak. Dadi srana lakune masih Ananta Sena.